selama ini hanya melihat media sosial saja. Wis, Mbak, hati-hati gombalane Dalang Akbar, Mbak. Aku iki apa lek karo gombalane Dalang. Wis, Aku selama ini hanya melihat Instagram dan TikToknya. Aku selama ini juga hanya melihat Mas Akbar dengan yang sana kok. Maksudnya aku ki melihat Instagram saben-saben FYP Mbak Dike, saben-saben FYP Mbak Dike. Aku ya ngono kok Mas Akbar. Piye, Saben-saben FYP Mas Akbar karo kae. Sampean pengen pirsa korbane Akbar sinten kemawon iki lho. Combene kula sing ngerti. Lha nyapa kok sampean? Lho, iki lho, tekoni iki lho. dalem Lha nyapa kok sampean Mas Lendro? lho kula iki sing korbane niki pokoke anggere sindir ngeten iki sampean dijak pisan ping pindho kenek WA-ne. Wah, mesti diyang kene. Astagfirullahaladzim. Saman ngono iki berburuk sangka karaku. Aku nembe kepisan iki, Mbak, salaman, Mbak. Tadi. Kok kaya wis salaman to, wis salamane. Luar biasa. Lho, ngono kuwi lho, ngerti ndak oleh salaman piye sing ngono? Pripun salamane? Ngene lho. Wo, kowe milih. Tandane apa tandane? Kowe milih iki apa milih bir kita? Lah. Tak omongne Mbak Bir lho kok. Mas Lendro tak omongi. Iki ning Blitar lho cahe ya. Iki mengki wonge ning Blitar meru romoku sing biyen lho. Ya, romomu surga. Ora sak dilairne. Ya ora apa-apa to, wong gaene bar aku kok. Lah ya wonge iki Mbak Bir iki melu romoku kae lho. Ning mboten nek Mas Akbar niku piyantune niku nek karo wong wedok niku tulus. Ceritane sing apik-apik tak ya. Tenan kula sing apik. Ceritane sing apik-apik. Oh, sing elek-elek enek to? Aja. Rokokmu ya kok ya. Ya. Akbar niku kula seksi piyambak, Mbak. Kula niku dari 2017 Akbar sik cilik. Mayang pun sik ciliki sik sepiro kuwi sik ciliki. Wis menten lah. Sakmene kuwi lho sampean luweh. Wong aku ndek kono Oh iya. Niku kula pun nderekke panjenenganipun nggih ngasta wayang daerah Nganjuk. Terus. Akbar niku pacare niku mboten ate mulang-ale ya Mas yo. Ora tau. Siji ya? 6 apa piro nggih, Pak? Kowe jare ngapik-ngapik aku kok malah piro kaean? Ya aku ora tau pacaran. Ora mboten ate pacaran. Ndak tau pacaran. Alhamdulillah. Gulem penggalang mboten ate neko-neko. Ndak ngerti cinta berarti ya. Malah mboten ngerti cinta. Cinta niku napa to ya Mas yo? Aku gak aku ya anggere diser wong wedok iki keringetku sak grontol. Kowe ku betul yo. Oh dipol aku lugu ku lho. Ora lugu to. Lugu. Kok omongno ngono sing apik-apik tok kok. Wis meneng aku tak apuk. Iya. Saksine piyambak kula iki. Kowe mengi pomo lugu tenan apa ora? Lugu iki nek enek wong akeh nek dhewe ya wis aku ora omong niku. Oh. Nek enek wong akeh ngeten iki ketoke lugu tapi kok nek dhewe wah niku bahaya niku. Kok sing bahaya sing lek dhewe kuwi ya.